Nanging pun Kakang Dimas Setyaki wonten timbalan ing dawuh Kakang Mbok misi dadi ngrayipun Setyaki sawise satata nggon ngadhep ngarsaning Mbak Ayu aku padha harja sak praptamu Dimas tansah pinaringaning kawidadan niring Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk tobat tak tampa ora liwat pangestune Mbak Ayumu wae tampan ana kula wedhingga jimat paripin dayana ing kasantosan Kakang Pati Udawa padha harja nun inggih Gusti Ayu wilujeng niring Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndak tampa tipus padha-padha Kakang Udawa prayogana nggon ngadhep ning pesanggrahan Glagah Tinulu li sampun boten kirang prayogi Gusti Ayu ing Madukara Kakang Semar padha harja wilujeng niring Sambikala Ndara Ayu bekti kula kunjuk iya Kakang Semar ndak tampa pangestu tampan ana ya Kakang nggih kula pundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan nala gareng prayogana sampun boten kirang prayogi Ndara Ayu bekti kula kunjung nggih Den iya tak tampa pangestu tampan ana Petro prayogana nun inggih wilujeng niring Sambikala sampun boten kirang prayogi Gusti Ayu iya Petro Bagong prayogana sampun boten kirang prayogi Gusti Ayu iya Bagong kowe ngopo Bagong kok uwat-uwet tanganmu niki enten wong keblasuk Gusti Ayu atobat keblasuk piye nyuwun lagu atobat iki dudu papane wayangan seneng-seneng Bagong nggih niki pun diamplopi lumayan wonten gangsal atus ya kono yen kowe arep menehi lagu kono aja ning kene mboten kula ajeng teng mriki mawon ora nganggo seneng-seneng kaya biasane ya Gong lakone Tru lakone Bratayuda iya ora nganggo limbuk cangik engko lagi nembang gubuk asmara cangike kepanah ndase iya malah modar suasana peperangan kok iya pancen tur dasare nek tradisine ya ngene iki ya iso diparingi sithik ning gara-gara ning ora akeh aku biasane malah ora nganggo gara-gara ora nganggo limbukan terus lakon sewengi ngono ya dadi lakone ora pedhot dalan rasane men ora ilang rasane iki rasa perang iya batobat ping ditakoni seklima wae le ngomong akeh banget Bagong meneng dhisik oh nggih mboten omong sampeyan nggih kowe anggere mune dina iki kelodhangan sithik le omong akeh banget ayo nyon ngapura terus kowe nek upama ndek bojo kaya Ndara Sri Kandine piye wis ayu gelem gelut aku malah emoh malah ngrekoso ayo ana masalah batobat sapa kan Mas sapa sing arep labrake modar malah aku mbayangke terus mbayangke apa ya ambangane nganggur ha iya ambangane pikirane aku ki nek ora ngono ki nganu tom-tomen mripatku ki tom-tomen apa tom-tomen le do kepruk-keprukan ning peperangan ha kowe ora ndelok kok anggere godha kena nggon sirah cus prot wonge langsung mati anu kena panah nggon dada slep wonge mati wah anu lho apa jenenge iki Saruma apa kuwi lho sing tom-tomen lho Zarima trauma trauma ngene tanggo mbayangke sing seneng-seneng ki terus aku ki mangan barang ora kolu lho Tru lho kok iso ora ana lawuhe tak kira nek perkara le trauma kuwi perkara ora ana lawuhe nek aku ya ora kolu Bagong dalem menengo dhisik nggih ngertokaken dawuh nggih nggo selingan bangane senapeng sepaneng Setyaki wonten timbalan Gidho penggaliku bingung rasaku nggonku ngantu-antu marang kunduring Pangeran Arjuna nggone nalika semana ngembari marang Senopati ing Ngastina ya kuwi Prabu Warsaya kelawan Kakang Mas Yodipati nggone madeg Senopati uga ayun-ayunan kelawan Prabu Gardopati nanging lha kok jebul ora
padha nggantekake marang pitungkasing Kanjeng Koko Prabu Ndarawati supaya aja nganti adoh-adoh kelawan Tegal Kuru Kasetra lan aja nganti ninggal marang para prajurit negara Ngamarta. Nanging tinemune nganti dumugi tekan dina iki lah kok durung kondur marang pesanggrahan, Mbah tobat. Kuwatir ngrasaku yen nganti mengko Kurawa ngetoni Senopati, banjur sapa ingkang bakal dadi agul-aguling prajurit saka para Pandhawa Setyaki. Nuwun sewu, Kakang Mbok. Nadyan ingkang rayipun Setyaki menika dipun ajengaken wonten ing pabaratan kula mboten badhe mingkuh. Bebasan sampun ngantos namung dumugi ning pejah. Nadyan dados ndeking pengamun-amun lebur tumpur kuwandanipun ingkang rayi kula ikhlas kinarya bebanten tabuk tawuring kemenanganing pepundhen kula para Pandhawa. Tobat, aku percaya. Nanging apa ya mung cukup sira Dimas Garbaruji dhewe. Mongko wilanganing Senopati Kurawa kuwi pirang-pirang. Senopati Kurawa kuwi ingkang digdaya Sekti Mahambara. Kuwi akeh wilangane. Yen to mung Dimas Tyaki dhewe apa dene Kakang Udawa, kan wurunga bakal ngendelong barisaning Pandhawa Dimas. Nuwun sewu Gusti Ayu. Nadyaning abdipun Udawa semanten ugi kula sampun prasetya mboten badhe kula mingkuh dhateng kewajiban menika. Kula ikhlasaken nyawa kula uncat saking raga kangge kemenanganing para Pandhawa supados jagat menika tentrem sirnaning angkara murka inggih menika para Kurawa. Gusti Ayu, tobat. Ngaturake panuwun Kakang Udawa. Nggih, kasinggihan mekaten. Kejaba Setyaki lan Kakang Pate Udawa isih ana pangarep-arep sebab tumrap aku sing madeg Senopati ku namung para priyagung. Nanging klebu Panakawan iku upama gelem masrahake jiwa pati uripe marang para Pandhawa, ya bakal ditampa gandeng Pangeran Arjuna ya urung kondur marang pesanggrahan. Nek kula wis tuwa ajeng napa? Upama kula mati kula ya ikhlas. Dene sing gelem do perang niku nggih anak-anak kula niki. Sing ngomong sapa semar iki nek omong ora. Anakku cilik-cilik kon perang. Kowe iki mbelanana ndaramu Pandhawa. Mbela ya mbela nek ra ya nganggo pikiran ora kon njur anake disorohke kon perang. Petruk kae sing gagah. Ata terus? Ngapa? Iki nek Kurawa ngetoni Senopati, Ndara Janaka urung kondur, Ndara Werkudara urung kondur, kowe barang arep didapuk lho, Tru. Aku apa? Perang ki ora kudu maju perang, Reng. Lho, perang ki kowe nek karo aku ning mburi gaweke unjukan para pejuang-pejuangku ya termasuk berjuang. Lah gaweane dhewe gaweke unjukan para pejuang-pejuang kuwi, para satriya-satriya Senopati kuwi. Lah nek aku won perang aku wis sapa wong aku kesektene ora duwe kok. Sing ampuh dhewe sing tangane iso murup abang iki lho, iki. Kuwi beda lakon, Tru. Biasane kowe nek pamer kae tanganku murup abang, tamake gunung iso jugruk. Akene sediakno. Tak tamanane rumangsane ra. Ora usah dhewe ya ning mburi wae mbantu njukuke pusaka, njukuke apa ta apa ngono lho, ora kok apa-apa njur Panakawan kok kon perang. Tobat. Nadyan Panakawan ya dientukke yen to kepengin maju Senopati. Saeng ae. Mengke sing gara-gara sapa? Ayo tak takon. Sing nembang Rambate Ratayu lho besok sapa? Awo ming alasane kok ming perkara nembang. Weh, nek ora aku ora gayeng lho. Tenan nek ora aku ora iso lucu. Walah gayamu kok ora. Rumangsane aku ki maskot e. Nek ora ana Gareng kowe ora masalah, ora ana Semar ora masalah. Nek ora ana Bagong ditakokke, yakin. Apa iya domongi aku ki termasuk apa ya? Nek carane wong menungso biasa ki artis. Waduh. Aku ya wis sekelas karo Roy Markus, Roy Martin. Ora ngerti iku. Ora ngerti jenenge artis kok Roy Markus iki sapa? Udune ya udu. Roy Martin. Nah iya. Nek tumrap kula saniki ngaten mawon Gusti Ayu. Piye Petro? Nek cara kula gandeng penggalih panjenengan menika samar-samar kuwatir. Iya. Samenika ngaten mawon. Sampun enak-enak kapienak lenggah wonten pesanggrahan. Terus kudu dijaga kahanan Tegal Kuru Kasetra. Mbok menawa Kurawa ujug-ujug dadakan
ngetoni Senopati utawa Kurawa gepuk perang wonten ing Tegal Kurukasetra. Lah, nek nganti ora ana sing tata-tata, nek ora ana siap sedia, wah saya ngrekoso melih panjenengan mboten tata-tata ngerti-ngerti Kurawa nyerang. Wah, niku malah saya bahaya. Ha to, Gong? Mbok menawa. Oh, ngono. Heeh, ku penting ngono kuwi, kudu siap sumadya. Ampun mlenggahan ngenten iki, perang kok ditinggal lenggahan iku sing ngajeng maju sapa? Aja, Tru. Heeh. Engko aku maju kowe kiper ya, Tru. Oh, siap, beres rasa kuwatir. Wis ngono wae. Pokoke disiapke, dititi priksa kahanan Tegal Kurukasetra. Mbok menawa rombongan Kurawa sing ajeng nggunakake kalodhangan kudu disingkirake. Ndara Gusti Ayuwara. Sapa iki, Tru? Walah, kowe iki senengane medhot. Suasanane iki wis tegang, wis kenceng. Lah kowe iki terus le omong lali ayo terus medhun meneh, drop meneh. Heeh. Sapa, Tru? Ndara sapa? Sri Kandi. Hah? Sri Kandi. Sri Tanjung. Sri Kandi. Kuwi headset iki copot sik headset iki. Ki, perang kok nganggo HP ngurokke lagu ya apa? Sik iki lagi banyu langit e. Ayo coba sik. Coba sik. Wah, nganti muni iki. Lho nglebokke jero banget, Bang. Aku nek ora jero ora mantep ya aku. Ngandel ora. Bagong iki ora ngerti suasana. Maksudnya iki lho, Pak. Ning iki kepikirane elek kabeh iki. Iki lho maksudnya ning lebokke ning bolongan kuping iki nek ora jero iki ora krungu. Ha dicopot yo nganti muni. Mangsane ora. Tulung kuwi wong penonton pikirane elek-elek kon mulih wae, Pak. Penonton kok kon mulih ki piye ora? Aku ki ora ndek niat. Niatku ki ora sing elek malah do wae. Pun ngoten mawon kudu ditata, disiapke prajurite Ndarawara Sri Kandi. Ing Wanodya Yutama ngambar arum sang kusuma. Gembrang-gembrang yen ngandika Setyaki wonten timbalan. Omong dadarake Panakawan tak kira bener. Dimas aja enak-enak lungguh ning pesanggrahan Glagati Luru Gage. Ketapna para wadyabala kabeh saka ing pesanggrahan supaya samapta ing gati sawega ing diri mbok menawa ana trubusaning satru ingkang marajul saka sela-selaning Garut. Ubayane aja mbalen jani Dimas. Lho iki ngestahaken dawuh pareng bidal dinten samangke. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mandek hati-hati. Wis mandek wis. Mandek. Hati-hati. Iki ana barisan nyaketi Tegal Kurukasetra. Iki ana barisan sapa? Iki barisaning Pandhawa. Saka pesanggrahan Glagah Tinulu nampa ngemban dawuh timbalaning Gusti Ayuwara Sri Kandi kinen tata-tata mbok menawa Kurawa ngetoni Senopati. Ora lidhok ujaring wong adaplok. Iki ana barisaning para sata Kurawa, iki genderane gendera Kurawa. Aja ngawur. Iki ora niat bakal mapan ing Tegal Kurukasetra. Iki arep ngombyong Senopati Prabu Gardopati lan Wersaya. Ora iso. Barisan liwat Kurusetra tetep tak anggap kuwi barisaning Kurawa. Wah, jan iki kok malah salin perkara. Ora perkara salin perkara. Iki perkarane wong perang ora dadak solan salin. Butuhe Kurawa neng kene tak anggap kuwi wis ngetoni Senopati. Aja ngawur, aja sik iki dirembuk sik. Kene-kene aku sing tuwa tak rembuk kuwi tak kandhani ya. Iki barisane ora barisan perang ning ngombyong Senopati. Ya kuwi Prabu Gardopati lan Prabu Wersaya. Lah kok dadak liwat Tegal Kurusetra? Lah dalane ping kene kok.
Nek kowe liwat Tegal Kuruseta tak anggap kowe wis maju perang. Wae, iki ora arep maju perang iki lho sawangan tumbake sira dibungkus. Iki tumbake wis ana sarunge dhewe-dhewe iki ora jenenge ora samata ing gati sawigoing diri. Pokoke dawuh Gusti Ayu Wara Sikandi sapa sing neng Tegal Kurukasitra dianggep kowe mungsuh. Arep nganggo pawadan apa wae kudu di singkirake lan diundurake. Weh lah malah perkara iki malah perkara beda ae ora perkara beda. Iki nggone wong perang. Iki nggone wong perang dudu nggone wong nggo liwat barisan pawe gundule atos. Iki anggepmu tok nggo apa iki? Ngene iki ngene lho tak kandhani iki kandhane apa kanca gepok perang gepoke. Cilaka mundur wae. Lapor karo penggedene nek barisan Kurawa sing ngombyong Prabu Gardopati dirusak barisan Pandhawa wae mundur.